Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sareng miwiti ngaos kitab Ta'limul Muta'allim ingkang dianggit kalian Syekh Azhar Nuji. Menika kitab isinipun jelasaken adab tata kramane santri marang gurune, marang ilmune supados ilmune manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu utawi sakabehane puji Lillahi iku kagungane Allah alladzi kang fadhala kang utamakaken sapa alladzi Bani Adam wa ing anak putune Nabi Adam bil ilmi kelawan ilmu wal amal lan ngamal ala jami'il alami ing atase sekabiane alam kabeh. Dados menungso niku diutamaaken kalian Allah kelawan ilmu lan ngamal. Wassalatu wassalamu wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan ala Muhammadin iku muga-muga tetap ing atase Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidil Arabi kang dadi pimpinane wong Arab wal ajamilan wong ajam. Wong ajam niku wong selain Arab. Terus menika kitab langsung ala Muhammad boten ngangge Sayyidina. Lah ana apa sopan ngoten niku? So nggih sopan. Soale ngoten niku sampun budayane wong Arab. Nek mong nek pengen nambah Sayyidina nggih monggo. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi, sinten keluargane Kanjeng Nabi niku ulama benten-benten nafsirine. Wonten sing ngarani keluargane nggih menika Bani Hasyim, Bani Muthalib. Intine niku keluarga dekat. Wonten sing nafsiri keluargane nggih menika sedaya wong mukmin ingkang nderek Kanjeng Nabi. Wa ashabi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Sahabat niku sinten? Sahabat niku tiyang ingkang menangi Kanjeng Nabi, nate kepanggih Kanjeng Nabi, nggih iman kalian Kanjeng Nabi. Wonten sing kepanggih tapi mboten iman, namine tiyang kafir. Wonten sing hidup sezaman tapi mboten nate kepanggih lan beneraken. Napa namine? Tabiin. Kados Uwais Al-Qarani, Uwais Al-Qarani niku angsal salam saking Kanjeng Nabi. Tapi mboten diastani sahabat, keranten mboten nate kepanggih. Ning diarani tabiin. Ya Nabi ulumi kang dadi sumberi pira-pira ilmu wal hikami lan pira-pira hikmah. Dadi wonten ilmu, Kanjeng Nabi niku sumberi ilmu, sumberi hikmah. Ilmu niku nggih pengetahuan saged dipun pelajari, lek hikmah niku mboten saged dipelajari. Niku buah ingkang diperoleh seseorang setelah ngamalaken ilmu niku ngoten.